Kayak kita kuwi. Sing wedok iki lho. Iki sing wedok. Ben aku wedok. Sing lanang. Sing lanang kok sampean kuwi. Sing wedok sing ngrempoyah kuwi lho. Sing godhonge wokek iki wedok. Lah medhun urung kok. Nek godhonge titik kuwi sing lanang. Weh, sing ane sing nggowo anu barang iki. Lur, ngombe degan. Ya wis assalamualaikum lur. Selamat pagi. Selamat bertemu lagi. Ini ceritanya sepasaran manten itu ya. Teman-teman. Yang sakit mereview buat momen. Lah, kendine kok ge ngombe. Kok nah, pacitan ki ngelak lho. Kendine ya penting ngelak lho, wong mlaku adoh. Nah, iya diombeni lho, ngelak kok iso. Dhisik gendine kok degane. Ora piye. Oh, ana lho. Kero. Nah, tak syuting kowe. Tak syuting. Kae lho sing nggawa kembar mayang isik bujangan iki lho, karo lur. Kabeh jukuan. Weh, kok macet isu lek? Wah, tempe benguk gawane tempe benguk barang. Wah, iki kok ini lho. Gawane kok ngono. Weh. Nah, kita dulur mantene. Nah, kita dulur. Iki prosesi adat Jawa gitu. Sepasaran manten. Jadi Japani. Jadi suwuk lho. Yo, enak no lho, Mul. Yo, Mburine kowe, kembar mayange mburine. Segane pak. Sing akeh lho segone kuluwe. yo aja apa ya lo. Luwe tenan wong. Ndang teradoh luwe. Pacitan lho. Pacitan teko kene lho kene lho. Yo mantan wedok sing akeh lho lek memadang. Gen kuwesik engko. Warek kok. Luwe. Gen warek. Oke pacitan kok. Jan enak tenan. Ora sing kok mobil kok. Ah, ini lho diombeni barang. Ngelak. Geprek engko. Alon-alon. Sik dulu sik. Ger, mbok to. Ger yu. Kenten degan lek Degan. Aja kakek plompoken kok kakek. ngombe. Antara seger kok ora oke. Jan.
Wes yo. Lah sing mburi iki garingan ora ngombe kowe kon gawa. Lah sing mburi dhewe dilawan malan. Iki neh burine. Alah. Lho, kowe trak-trak lan sih. Mbak, nanti ngono iki kejatane, Mbak. Rada anu ae. Belajar sik ya. Banyu kumbo. Ini ngandang tenan di pasar anjing. Enci dengan. Woi, ngedang-dangi lagu video. Wis lur iki lur ceritane iki prosesi adat Jawa gitu lur. Pengantin Jawa yang ini ceritanya iki sepasaran. Iki jenenge banyu kumbo. Nah, banyu kumbo. Heeh, banyu kumbo karo mbae. Orang ngaji kene wis atok ini kan Pak Dudoh. Manut. Ngopi terus ya. Nah, mubengi Kang Mas ping 3. Ping 3. Sik pindho lho. Nggih, 3 niku pun. Wis ping 3. Mandek. Disembah. Ditondel nyembah, cendur kok ndur pas. Gimana, Bang? Nah, jadi itu semua Diisi. Wes. kita gotong. Kita kundang tanah dong. Wes. Pun parang ini kupunan.
Udah ya lur, tak akhiri dulu video saya tadi ya. Tadi mengikuti prosesi sepasaran manten adat Jawa itu ya. Terima kasih, semoga video saya tadi bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.